nandanging prawadya Poksor tambur myang suling pepandhen dalutak mewah bandera kandha warna-warna Indo Jaladhyana Sri Kawuryan Jagat pangestu kurmi abdur jagat kok wonten dawuh bilung wonten dawuh Gus wonten dawuh sinuwun ingkang abdi pun togok nyadong dawuh paduka mandhap saking Datulaya Praja Negari Ndrawati nungsang puyang numbuk bentus enten apa kepareng kula nyadong madong dawuh nungsung mamarta werti timbanganipun sinuwun Prabu Lokayanti ing Palangjiwan kok wonten dawuh bilung nun ora kajen kewirangan kok kewirangan kados pundi sinuwun nggonku mungganing Datulaya Praja Negara Ndrawati nalika semana aku coblaka yen aku ngaturke nawala saka ratu Gustiku ya sinuwun Prabu Godayetma nggih salajengipun dumadakan di Surasa dening Nata Ndrawati lah kok kadange tuwa sing jeneng Prabu Baladewa ora trima kok tumuli nglarak aku raeku didugang nganti tiba ning saka Datulaya Praja Negara Ndrawati kok wonten dawuh lho nun perkara iki sing marake aku ora trima tantrimane sinuwun Prabu Lokayanti Prabu Baladewa arep tak pethuke arep tak kalahke arep tak coba kaya apa adidayane kok Kagyatri sang kapirang ori nangkol kinempet kempet dosang retnaning bawana wah nuwun sewu sinuwun kula kok kaget krungu sampeyan ngendika nek ajeng nyoba kalih kadikdayane Prabu Baladewa. Kowe kaget karo aku omong yen tak arep nyoba kadikdayane Prabu Baladewa sababe apa? Dasare kula nuwun sewu. Sampeyan wantun kalih Prabu Baladewa nggih ta? Yo, Prabu Baladewa pancen tak waneni lho. Nggih. Merga mau aku ora nrimake. Aku wis kadung nantang, aku wis kadung wani labuh ratu Gustiku Prabu Godayetma. Ning nuwun sewu. Padha karo nek sampeyan majeng mungsuh Prabu Baladewa niku padha karo nek sampeyan nantang kalih Prabu Baladewa padha karo sampeyan ngibarate iwak kecemplung wuwu. Kutuk marani sunduk. Merga nuwun sewu nek ngantos sampeyan mengke kepanggih kalian sinuwun Prabu Baladewa mengke mrika duka yayah sinipi tumuli ngliga Kyai Nenggala niku padha karo sampeyan anguk-anguk lawanging neraka jakanam lho wong ngremehke karo aku piye to nuwun sewu mboten kok le ngremehke niku mboten ning niki kasunyatane ngaten niku merga kula nun sewu kula karo Togok niku pun ngetutke raja kaya sampeyan niku cacahe pun 1944. 45. Niku sedaya modar kabeh. Lho, mati kabeh merga ketemu Prabu Baladewa mungsuh Kyai Nenggala. Mek dicis kalih Sinuwun Prabu Baladewa wafat. Tahlilan kula ora takok entuk sega berkat ya Gok. Iya. Niku pilih pundi sakniki? Sampeyan pilih nekat majeng mungsuh Prabu Baladewa napa pilih kula karo Togok entuk sega berkat? Lho, entuke ngendi? Sampeyan modar. Ora ngono tolong, ora ngono kandhan-kandhanane ngeyel Pak Kok. Awake dhewe iki ora kurang-kurang ngetutke ratu kaya ngene iki ngeyeli ora jamak-jamak dikandhani. Wah, aku ora peduli Kok.
Kersanipun dos pundi? Kersanipun dos pundi sinuwun? Prabu Baladewa tak pethuki. Gok, Nun. Ngirit wadyabala segelar sepapan negara Ndrawati dibiyuhi Bathang Sayuta. Wis Ngeyel ora kena kandhani. Angel kandan-kandanane Gok. toke bae. Dinut wae nek kaya ngono kuwi ra iso tinggoni dhuwure. Ja. Isane gur tinggoni. Ngisore. Nggih pun. Nek sekirane sampeyan ajeng wantun kalih Prabu Baladewa, kula mung kantun Nderek ning mengke nek kirane jenengan kesempyoke ngarat dan HP-ne mang tinggal mriki. Lho, arep apa? Nggo ngubungi ambulan. Kan Ambulan ge ngopo, Lung? gotong bathange sampeyan. Lung. Aja kaya ngono to, Ra. Ya. Gok, wonten dawuh. Kering lampit brungkat kimpul gajah gelar sika barung. Wadyabala saka negara Palangjiwan kebyuke ngrubut negara Ndrawati, Gok. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit, nyulung mangkat. Mangkat.
ana satria kandhat nguyayat teteke mung sak pundhakku brengose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen soi takon karo aku Sinopati Ndrawati Raden Harya Setyaki wah menungso ora tatanan siki sing jenenge Setyaki dasar Puruyata balik takon karo kowe sapa keseting Prabu Lokayanti Wadya Boling Palangjiwan ya aku Tumenggung Prawara Kendra Tumenggung Prawara Kendra ya pancen ya teko gampang timen jenengmu mbuh aku lali sak kecekel Setyaki ngirit wadya blos gelar sepapan tumuju nyang negara Ndrawati kena bali ora bali yen to Dewi Lara Ireng ya Dewi Wara Sembadra urung kaboyong ning negara Tawang Gantungan Dewi Wara Sembadra kelakon tobayong waton wis gumlundung sirahe Setyaki Jaja muntap lir kinentap tuka yayasini piyen sinapet mring sagedheng murup dadi dahana menungso ora tatanan kowe ming satriya sak dapurmu awakmu lho ming semene glo dedekmu mung sak pundhakku kok kowe ngentel-entelke katik dayarmu anggepmu kowe daya apa ora sambat aku wong semangat kok sambat iya aduh piye Setyaki del-del ke kridamu barang
Sambata. Aduh. Aduh. Hot, cadak sirah. Hot. Hot. Burung kapok kowe. Kapok sebab apa? Iya, ya. Mati aku. Aduh. Aduh, hei. Hot. Hot. Oh, hot. Ayo. Wah. Ya telatenane sapa ngerti watukku mari. Rene. Oh, ndase kok ora apa-apa. Aduh. Mae. Awas kowe. Oh, ya. Hut, luti mau bawa. Hut. Aduh. Piye? Rene. Panggah menteleng kowe. Hat.
colong gadamu. Warna kuning ya. Oh, rene. Ruduan Peking. Hut. Hut. Lu keri bos, keri. Nah, balik nih. Penting digawa. Ya. Wani no. Wela. Rapopo. Rapopo. Ah. Setiaki. Lo, yang gagah to wani ye. Ani bae. Wah. Rapopo Pene urung. Oh ya. Modar. Ra kenek kok kelontheng. Ya jeret. Kancaku kok kalah iki piye? Hei, iki tandinge. Toy. Ora sambat kok. Ora. Awas. Lu nek di mau, wo.
Kamu semono semono ta bayan semono. Watu pun hurwati. Ora gelem mundur cetakon dosa. Iki Tumenggung Jaya Karneli. Amung Sramato maju ke Polongarjo Barat. Oh. Iblis lanat. Hei, iki tandinge. Iki warat. Dah. Piye iki kok diantem pisan semaput. Awak Surabrata, Jayabrata. Bagian padha-padha. Wong Durawati tekano kene. Biyuki Batang Sayuta Marat. Wah. Waduh, modar kok. Tumenggung Prawara Gendra. Iya. Pripun, Den? Waidan. Durung ketemu karo sing jenenge Prabu Baladewa. Lah, wong urung ketemu Prabu Baladewa pun benjut-benjut kaya ngaten ya, Kak? Heeh. Saya meneh mengko nek pun ketemu, lah mendah. Lah iya nek. Mengsae sampean sinten? Mungsuhku Raden Setyaki. Heeh, kula wau ya krungu, Pak. Iya.
Ataka. Sampeyan nyaut goda rekane arep gawe padha godane kaya Tek Setyaki ning kalah ampuh. Godane sampeyan gegeden Tek Setyaki ming sak mene ampun. Rekane arep ngimbangi kadigdayan Setyaki lung. Nggih. Ning mboten saged. Setyaki niku paling ora mungsuhe nek ora sempal pundhake ya boyoke dowak-dowak. Ning sampean aman kok merga sampean pun sangu donga saking kula. Ayo, matur nuwun Bilung. Nggih. Sami-sami mboten kula dekenge enten sampean pun modar. Mudar-mudar. Aku bendaramu to mudar-mudarke. Lah kajenge terus ajeng diarani napa? Endi ya liyane iki ya kok do pating gelasah kabeh. Waduh kok niki sinten niki? Wah, aku ki Nalindra Andanes Nun Prabu Gudayatma. Kok aku malah didhawuhi maju perang kok malah kaya ngene kanane awakku. Mungsuhe sampean sinten? Setyaki, Lung. Wah, Setyaki wis gur padha. Pun mang mundur mrika mawon. Wah. Menungso ratatan Setyaki kok ngantem aku seru banget ya. Kirangan kula mboten ndang kok yen. Waduh, waduh. Wah, mati aku. Waduh, Bilung. Piye iki, Bilung? Sepelanmu lawas, Lung. Tumenggung Heru. Kulinane ngutake wedang. Wah, menungso ratatan Setyaki kok yo panggah bako wae yo. Lah nggih, wong nika niku paswate mandi bumbu. Wis nggo tambul ngono kae Setyaki anggere ndelok story Facebook-e. Tak manggake kok, monggo. Oh. Iya. Mengarep golek dublak putu kok kaya ngene ngene. Waduh. Sapa gak? Ambu. Kok brengos-brengosane kok kaya Pardi ya? Du. Pardi iki mripate amba ora jamak-jamak kok Pardi kok rada sipit. Heeh ya. Sampean sinten, Den? Jaya Karneli ya. Oh, Jaya Karneli. Heeh. Adine Pardi. Ya iya. Pripun kahanane? Aku maju, aku diwantem sausune langsung jenis aku. Nggih, terus? Langsung semaput aku Lung. Terus Ditangekke karo kae Tumenggung Sastra Sudibya kae. Terus Dheweke maju. nggih. Nggawa guaman pirang-pirang. Ning pun ngantem Setyaki dereng niku. Gung, Nun, gung. cah ngawi apa ya iki? Ganggung. Waduh. Awakku sakaru-karuan kok ngene kanane kon maju perang. Wah, saya ndodro laraku. Ora enek sing monggo mulya Lung. Wah, aduh keparat iblis lanat. Lung, Nan, piye kaya ngene kanane iki? lampuh. Kok nuwun. Wah, menungso ratatanan. Kowe ngerti apa ora? Mboten. Ya wis kok aku padha. Setyaki kok ampuh ram. Ampuh ngalahi pil. Iki kaya iki mau sing nggawa gaman pirang-pirang. Ha iya. Kaya damar to kowe? Gegeden. Oh, Luki. Precingane tok sing formal nek omong ora enek isine. Ha iya. Karo semploke waras semplok. Lah aku wong waras kok.
Mengkulina tiba, kae tiba-tiba nganti kaya lethong. Ah iya. Wila niki pripun? Lata togok minggir trajange barisane wong Ndorowati. Hei! Wah ya, wah. Wah, wah, kok layu. Dor. Koko Prabu. Yayi Ndorowati piye Yayi? Lara ireng ana dawuh mapa Kakang Prabu? Dinten samangke kados sampun katingal tentrem kawontenan wonten Raja Negari Ndorowati. Lah iya. Pekasan kabeh para wadyabala saka negara Walangjiwan padha nungsang piyang numbuk bentus udel bingung. Merga saka nggone si Adi nglepasake senjata cakra. Inggih Koko Prabu. Ya. Lajeng sakmangke gandeng sedaya kawontenan sampun katon tentrem. Menapa mboten langkung prayogi menawi sumawi monggo kula aturi ndherekaken ingkang rayi. Saktiga-tiganipun tumuju ing astana Gadamadana. Ing sakmangke badhe gayuh wujuding Wahyu Purba Sejati. Ingkang badhe tumedhak wonten ing pasanggrehan utawi pasareanipun para leluhur turas negari Mandura. Prayogane ngono Kresna, digege wancine, digelak mangsane tinggal-enggal tumuju ing astana Gadamadana. Selak kawanguran dening kawula akeh, merga mesti wae wujuding Wahyu Purba Sejati iki akeh ingkang kepengin ngayonake. Inggih Koko Prabu inggih, lara ireng ana dawuh mapa Kakang Prabu? Piye yen to si Adi mengko gayuh Wahyu baboning ratu, aku mung kari manut. Bakune kabeh kuwi ndadekake prayogane Kakang Prabu Ndorowati sak kawula negara Ndorowati. Apa dene Kakang Prabu Baladewa? Iya ya Sembadra iya. Iya Kakang. Ngaten monggo Prabu. Ngentosi wekdal menjang menapa malih dinten sakmenika kedah dipun gelak lampahipun tumuju ing astana Gadamadana. Ya Yayi Ndorowati, lara ireng ayo tak dherake Yayi.
Gusti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora nangkono magawe kelarira wang sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun lho kaya ndi lho kok dadi mundur iki kene apa kowe nuwun sewu ngaturaken gendrawasan sinuwun gendrawasan piye nek ngomong mbok sing cetha kowe Barat ngaturuninga mugi dados ning kawuningan anggen paduka Sinuwun Prabu Godayetma utusan kalengkang abdi supados mboyong lara Sembadra gagar wigar tanantuk karya sinuwun iblis menungso ratatanan kowe tau utus supayane mboyong karo Sembadra ning nyatane kasile mek gombal bah menungso ratatanan loko yanti ku tak percaya dadi nayakaing praja supayane kowe iki sabiyantu nglawan ratu Gustimu nyatanipun samangke sagya Purwadya bala saking negaring Tawang Gantungan sami kesempya ing aradan sinuwun wah menungso ratatanan aku utusan menungso kaya diapur ora nek gunane hei Sembadra kowe tak culik malah waduh
sidam saring bawana langgeng Yayi Lesmana wonten timbalan kang adawu Koko Prabu Rama Wijaya paduka ngawing kang rayi ing samangke mandhap saking Kayiwangan Suralaya tumuling samangke mapan wonten ing Mega Malang cumadung dawuh sinuwun aja kesuwen sartane kudu ingkang prayitna ngati-ati jernyatane wis cetha sartane wis tetela nggonipun Kakang lan Siadi ya panjenenganing sun sakabehi wis kadhawuhan supayane manuksma sartane manjalma wujuding kanugrahan kang aran Wahyu Purba Sejati inggih keparengipun samangke kados pundi Yayi Lesmana wonten timbalan sinuwun yen to pancen titah mengko ingkang nggayuh kelawan awake dhewe ya wujud Wahyu Purba Sejati kudu tansah didindingi luwih dhisik sartane disawang kira-kira titah kuwi pantes apa ora yen to nggayuh wujuding Wahyu Purba Sejati luwih-luwih ing mangkono ing mengko bakal ana titah ingkang bisa nggayuh wujuding Wahyu Kanalindran ya kengaran cahyaning rat ya jeneng sira mula kang saka kuwi kabeh ndak jaluk supayane aja ana nganti ingkang padha ya iku tansah nglirwake marang dawuh Wang Pikulun Manikmaya ya senajan to awake dhewe iki wis wujud sukma nanging uga kudu tansah nulat sartane ngulat kelawan para titah ingkang mengko bakal nggayuh kelawan wujuding Wahyu Purba Sejati Lesmana ngestaken dawuh paduka sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya tumuling sapangke monggo sumawi kula dherekaken dipun gigi wancinipun dipun gelak mangsanipun enggal-enggal tumuju ing astana Gadamadana iya Yayi Lesmana ayo tak dherekake aja ngasih ana ingkang cicir Yayi tansah marwanoring sukma sinuksmaya Kunjung Bangtara